Saya ketemu mana karo channel Makin Family keluarga sederhana. Lagi permesa aku iki mang belang kemen permesa. Aku ape gawe pancake ape terok neng video nan TikTok ya permesa. Ya wis engko dilanjut neng dapur permesa sik. Mae jek delok TV permesa. Belang kemen. Terus guys, Bulane tak kroso nek sakmu. Kan nganggo blue band. ora lah. Enak. Itu kayak jajal. Wes karek dicemplungon nang wajan. Masakan opo ender nggih. Wes gak roh. Wah, iku nek apa jenenge? Apa? Cilakmu wis mbok weki piye? Tak coba. Kereker. Nggo irus to. Aturan ki irus aja sendok. Wis karepmu. Terus ditutup. Gak usah. Tunggu nih ya. Sitok-sitok. Piring. Astagfirullah, kilo guys. Lewane. Urung. Aku wis tau njajal. Wes, dadi. Wes pas aku njuk-ndok sing kowe dikelek mes ke. Oh. Gawe. Urung we. Kok gosong? Ora ditutupi piye? Gak Misale. Kowe kok pengen nang. Cokek. Mak.
Joget. Wes, Wis. diwalik. Yo lah. Astagfirullah. Jenenge apa jenenge? Pancake. Hah? Pancake. Pen? Cake. Lewam pengket. Pancake. Wis dideloke, guys. Gosong. Delok pemirsa. Tengah mah. Nah. Ndak wis mateng ya, Wi? Ngono wis mateng. Wes. Nah, gosong-gosong tambah enak. Wes. Gosong aja, jangan diliatin. Ora gosong apa lah, Wi? Senenge apa iki, Mang? Pancake. Pancake. Pancake gosong. Ini piye? Dudono. Lembut. Lembute piye, Wi? Mbah. Tak jajal. Kok roti coklat? Ora nek coklate kok roti coklat. Rasane Padunem blangkemen iki. Jajal satu. Enak-enak ae pemirsa. Pancake jarene. Pancake ala Dwi. Pancake ala Dwi. Pemono mbok kayak uyah mah enak. Iya enak Kayak roti. Kayak roti sing coklat 2000-an yo. Kayak sing segitiga lho, Wi. Oh, Jajanan sing segitiga. iya. Sing Kayak tengah kotak-kotak enggak? Sing segitiga. Enak ora? Kak wis. Mang mbok kayak uyah sithik enak. Luwih gurih. Emak sitok. Yo genah. Nek blangkemen. Mamake wis muni, kayak uyah wis sithik. Gak bawa yo. Dadi entekno. Dok sita mau dadi piro, Mang? 5. 1, 2, 3, 4. Laler gurak to? 7. Dadi 7. Jangan tak ulah toh mbek nduk. Jangan. Wis mbok mangan. Gong apa engko? Saya baru sebelah komentar. Enak ora nek liyane. Ada teh balik jember karena ini jodongan. Jamur kuping enak. Kulo ning kono. Subuh ah. Endi? Ning wet palem. Wes milik. Dik Mang mae pas ngarep ya entuk jamur kuping tak. Wes milik sam. Iya, tak kelompokno. Kadang yo ndak resik. Lanjut cari jamur kuping. Mang mae ngarep entuk kok. Wih lho iso kowe. Endi? Nek jamur kuping Wi. Endi? Aku ya. Dhuwur tapi. Dhuwur tapi. Sing ndi kae wake pak ngono ya. Kan wake kae. Jamur kupingnya wis, Mang. Dan tukul nah. Oh, dikebyuk. Mok sitok lah. Yang akeh. Saya dibuka ya. Wis sandang diketel kok. Malah mbok otel-otel. Wis jang tukul nah. Golekne. Iki golek jamur. Bolang jamur kuping akeh wis. Seneng aku.
Lah ning kene enek perah nih. Biasanya enek biasanya. Anake Jamur lot ya. Kok enek. Kakeh wi. itu akeh. Gede. Ayo gawe golekne. Ning ndi ya? Ning kali-kalian akeh. Nang kalian. Heeh. Ayo. Cek kayu iki urung diceki. Ulang jamur. Yo jebule dhewe kok diteblok-teblok. Oh. Wah, sik aku tuh janji. Si bocil. Mateng-mateng ya. Lah aku pengen iki ambek. Aku wis nek anake ahli. Apik-apik kuwi seten pora. Mbek dhuwure Seten ki kok sing ki. gak halus kok. Halus wi, gak wi. Mbek dhuwure wis ora usah menek mendur nek mbok gayo gak iso. Mbek dhuwurem kuwi. Kuwi Mote akeh kok. lah mulai ndekake. Iki lho modal ngisor, gagenan kowe. Wis kalau jupuk wis. Ndra wis anu ae. Lah wis gak usah mundur-mundur ambek kuwi. Loro Wis, kabeh. iyalah, wis. Mudah-mudahan. Senengane golek kekes. Medun to. Kuwi jupuk sik ah. Gatel gatel. Alah, alah. Wes gak usah dijupuk kuwi. Alah. Kita iki. Aduh. Piye. Tolong. Aduh, ayo mulai. Gak enak jam. Iki piteke sopo? Gak roh. Ayo pulang. Kabeh jambune. Mantap nih. Jamure engko nek dimasak ae lagi diumbah. Wis. Wis tok tek tenggelam. Gede abot. Wis blakrak bolang. Apa banyak tak hijau. Awas pitike ditotol. Mosok usum gering wi. Hah? Kayak pola remaja kayak berak kayak Mulai. Pak wis mulai. Ya. Lagi mlebu. Angka pebok. Bok, ayo bok. Bu nanti. Kamar. Ayo lah. Halus ketake kowe. Halus. Iki bolong. Dipenyet metu banyune. Carane coba penyet dicuwil. Iya. Dicuwil.
Dijual piye? Dijual nganggo tangan. Ngene. Aja mbok pledot. Ayo golek neh. Angger kowe teko teh enak nek. Ning wit iki kan musim weh. Ayo ndang. Rono. Kuwi lho ning kono lho. Gak enak apa-apa. Lemak rene. Wah, bayu gede. Bayu. Ketika dicubuki. Gak ora wong. Kok tukokno kacang apa tahu ya? Nggak elek tas. Wong Yati gak kulaan. Oh, dapat lagi pemirsa. Coba iki lote birik coba. Iya. Iki iya. Sing anyar. Iya. Iki gak iki, Mas. Iya. Gak. Iya juga. Asane aku yo ora arep. Iki. Ning kayu-kayu nanti. Gak enak wis, guys. Tek. Nendina wis ayo. Nemperengan, ayo nemperengan. Mbah, monggo, Mbah. Pelemelek mesa. Pados anu, Mbah, jamur. Jamur, Mbah. Lho jamur lot kaya iki. Gak usah wis kuping ae. Iki gak. Iku lho Cik Wi. Iya sik to. Iki lho. Cek wakah, cek akeh sabar. Emang gorengnya jadi. Jadi mah ada gorengnya. Lah wong mau wis tak ke omah kok. Jamur kuping. Cilik-cilik gak apa-apa wi. Lah ya sik to yo tak tengkreh. Kok dicekekne. Sing penting tanganem wis iso lak wis e. Lho guys, lho. Iya kuping iki. Iki lho wi. Emah. Coba ah. Akeh lho wi tanjur putih patut kok. Bayu. Barudan yo teles nek gak garing. Lho dhuwur kuwi gak teles. Lalah. Saiki omahan madepen ngarep. Ngalor. Idul. Ndi? Golek kan iki. Ndang, ayo. Rasa. Ora ketoke genek wi anyar kok wi. Enek iki sing ning kawak-kawak wi. Kayu kawak wi iki kayu anyar gek. Kenek. Ono. Renek ning ngisor kuwi lho. Nek enek ketok wi. Oh, gak ono. Lah iki lho wi dhuwur wi. Malah dikarak garing e. Kita kon golekno imbuh tahu, duwi nggo. Lumayan. Gak garing. Gak garing. Garing kok dikom teles. Gak gitu Neng tak jupuke aku nek gak geduk. Geduk. Cek enak nah. Hah? Cek enak. Wes, ayo wes. Nek gak iso ya wes kok Bolang jamur. Wes. Hati-hati. Iya. Bayu. Apa nek bayo? Gak ding. Masak jamur kuping gede. Biasane nek wayah udan ki wis. Lho yo ngom lagi mulai ayo. Sampai tok dodawan pemirsa. Lho. Gak. Ora usah kuwi gak wis aja. Wis entuk akeh kok kuwi. Jamur loti gak usah dijupuk.
Gak usah dijupuk. Wes kok karek golek tahu karo cambai. Tas aku sama rasa. Endi? Ayo. Ya harus. Itu lho sing ora ono. Jamur lot. Gak wis ulet wis. Jamur kupinge gak enak wis. Iki wit. Ayo wis wis. Ora jamur lot. Jamur lot. Ora. Bentuke gurine bunder-bunder. Ayo wis akeh wis. Delok lumayan. Tunjuk kasih unjuk. Sik sing apik. Hasil bulang untuk sak piring. Ki enake dimasak apa pemirsa? Di sop apa dioseng? Biasanya nek ning Jakarta di sop pemirsa yo. Di sop ini sekali wi. Di sop. Engko direndem. Gak iso. Jatuh wi. Keriput kan. Enggak. Wis dioseng pakai dele cambah sing gentulu iku lho. Tapi nek gak ono ya wis terserah lah. Engko pakai jamur kuping sama tahu putih bisa. Sama kacang panjang bisa. Aku tuh kok no tahu putih ambek cambah. Tahu putih ambek cambah. Heeh. Kok dioseng. Oke. Ya. Karena memang bar gawe pancake terusan bolang jamur lumut rasa jalan Sikil lemah oh. subscribe ditutup abang-abang yang bisa mengikuti channel Pak Sam ini. Dadah. Kok dilanjut masaknya